Apa itu jin? Jawab, hum utawi al jinnu ajsamun iku pira-pira jisim khuliqat kang den ciptakake apa jisim minarin saking geni. Jin adalah jisim, bentuk jisim yang diciptakan dari api. Fihim iku tetep ing dalem jin kudratun utawi kemampuan alat tasyakuli ing ngatasé berubah bentuk. Jin itu mampu berubah bentuk. Berubah bentuk jadi apa saja, hewan, jadi manusia atau membo-membo. Berubah bentuk. Terserah dia. Wa minhum lan iku setengah saking jin al mukminu utawi kang iman. Wal kafirulan ana kang kafir.